Ki. Ate ya. Wah, Jan. Sopo kowe? Apa panenggak Pandhawa. Werkudara. Wah, Werkudara kowe. Kowe sing tak goleki. Iki Werkudarane ngemping loro Ngejapati. Ayo maju rene. Wah, tinjongkat nyawamu pakat. Cuma ngene tok iki. Dak. Depas. Sing obah sikile. Dak. Dentas. Aku biasa lek ngene sikile sik. Kan. Baru mlaku. Wah la jan. Wah. Babitne sikil nganti bengung ning kuping warat. Awas kowe. Mati jungkat nyawamu. Gas waduh. Walah aku sing geblak dhewe tambah niki. Piye iki? Oh. Gas. Wah. Mati kowe. Gas. Gas. Loh, lah iki. Usahakan lek kepengin didupak raine. Dak gitu bar. Dek. Iki ancang-ancang pisan sing Werkudara. Dak. Aja terlalu ngene. Dak. Rodok ndangak saithik. Set. Dak. Set. Ya. Dupak raine langsung. Gas. Waduh. Waduh. Madeg neh. Wampleng. Gas. Lah. Sing main gegele Satria. Pengen wayang gede-gede ngene iki. Oh, kepengin bet. Iki. Gegele tangan iki. Carane ngono ben gak kesel-kesel banget. Lek perang gaman piye, Mas? Nih. Berarti ya iki berarti Anoman kok sapa ngono ya lek enek. Anoman. Awas kowe. Oh. Nah, jadi sing main gluk-gele pangga. Oh. Berarti ya. Berarti Setiaki. Berarti lek ganti wayang, ono wayang. ono ta? Ya wis. Katomanmu kan ya ora apa-apa. Ya ora apa sembarang. Anoman itu kan Nah. gede-gede. Oh. Nah. Iya. Kok tak klopo iki apa? Oh.